Nalendra mbok marwa sing sangka Katriku mulung mangrempahing wadya kurada kura reka kiri jagat dewa Bathara Duryudana ados kota Londo aku tekan negara Astina iki ora kok mundhuk-mundhuk saka karepku dhewe nanging bot-bote ngabot pun kaki kepingin gawe leganing atimu karena aku ya mbok aturi bareng pirang-pirang kalimputmu aku ingkang saguh ngelingake mongko ya nganggo dasar bebener nanging apa to sebabe bareng ora condong karo pangangen-angenmu aku wong tuwa malah banjur tok cudat kaya werjit cacing tok gusah kaya manuk tok getak kaya kidang lah dalah jebul negara Astina saiki wis ora ana pernatan ingkang becik wis ora ana pernatan ingkang becik nyatane wae sing mandhegane ora mundur saka pitutur ora mendha saka pangrerepa dasar sing dadi sratine sing do eneng kiwa tengene uga mangkono ora ngajab gawe tentrem ning senengane malah mungdo gawe urup-urup nglincipi carang papak sing ati ngandhaka negara Ngastina kang maune rasa endah jebul saiki panas perbawane gunane apa aku nunggone gunane apa aluwung aku tak kondur ning Talkondo Duryudana rumangsa getun ngedhuwung ngaturi rawuh Eyang Bisma wis ora ana gunane ngaturi rawuh Eyang Bisma ora urung malah kocah sesulang ngandar-andar angedungkur mung kakehan gunem sing tanpa guna Paman Arya pripun paman pun boten sah dipikir boten sah dipenggalih jeru mutung kundur ten Talkondo pun kersane mawon pendhita kados kang Eyang Resi Bisma menika yen dirawuhke mesti sagedipun namung mejang ning boten saged damel padhanging swasana miwah lejaring penggalih pun Ngastina mboten mawi Bisma niku mboten napa-napa waton tasih wonten Sengkuni lan Kakang Durna temtu mlampah cocok Dik Patih cocok kula kalih sampeyan iku pancen pasangan sing ideal ibaratnya kaya Bagya Baron kae ibaratnya kaya mangkono kuwi Dik Patih nggih
Paman. Nanging nadyan pangandikanipun jangandika Paman Sengguni Mewah Babaturna. Ingkang boten perlu digayuh Wahyu Makudara ingkang badhe tumedhak menika. Ewa semanten nadyan namung sekedhik salebeting manah kula tasih wonten krentek badhe gayuh tumuruning Wahyu menika Paman. Nggih, nggih. Yen kersanipun anak Prabu Mekaten kula jumurung nger. Oh, nggih, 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 nggih. Menika inggih prayogi dipun cobi mawon. Dipun gayuh ngiras matos kangge nglegani Kang Eyang Talkanda supados ing mangke Eyang Talkanda lajeng reraosan sakundur ing Talkanda. Oh, jebul putu Prabu Duryudana kasunyatane uga gayuh Wahyu. Lah menika naminipun damel lega. Menika naminipun pencitraan. Nggih. Dipun gayuh. Ketang anggen kula gayuh namung lumantar wakil Kakang Patih, Kakang Narpati Basukarno. Wonten timbalan ingkang ngadhawuhi Yayi. Tindak dhateng pertapan Kutha Runggu wigatosipun gayuh Wahyu Makudarama. Syukur pagehen to Begawan Kesawa Sidi malah dipun boyong wonten negari Ngastina supados mejang pepagem Makudarama. Ningen boten purun kaboyong mangsa borong Purbawasesa kula pasrahaken dhateng jangandika Kakang Narpati. Ah nggih Yayi, nggih, nggih. Dhateng sendika nyuwun pamit Yayi ndereke kasugengan tindahipun Kakang Narpati Basukarno. Manaryo sampun ngantos dipun tegaken tindahipun Kakang Narpati Basukarno. Mangdhawuhke Kurawa lan Wadyabala supados tata-tata siaganing ayuda kanthi sikep gegamaning ayuda. Nungka tindahipun Kakang Narpati Basukarno bidal dhateng arga Kutha Runggu. Inggih ngestaken dawuh. Ingkang mekaten ingkang bapa nyuwun pamit madal ing pasilan nggih. Nggih, Paman. Sampun ngantos kadi lare alit senadyan kula inggih nyuwun pamit nggih, Ger. Kula ajeng makani jaran riyen niki mengke.
Ning ampun dangu-dangu. Mboten. Mengke kula kombore mawon. Nuwun pamit badhe nderek ngawat-awati Anggar Karna, Basusena lan para Kurawa. Nggih, Bapak Durna. Sembah kula umuring Jengkar Paduka Dimas Kartomarma. Kula wonten dawuh Gusti Prabu. Kaya wis ora ana dawuh maneh ingsun nedya kundur ngedaton bodholna pasewakan Dimas Kartomarma. Nggih, isahaken dawuh. Nuwun pamit nyuwun tambahing pangestu Prabu. Purna gatining manangkinan. Sang Nata Rasa kundur kedaton jelek saking dampar kencana kinamit gambaran gading kadheraken sangyane Purung Banjati manggung ketanggung Joko paloro-loro ingkang sami ngampil pacara ing keprabon. Gawe setengah saking Mandura tindaknya Sri Naranata. Lawan katinun kaya tansah sesanti kamulyane.
men do lenggah dhisik. Puji syukur kunjuk ngersaning Gusti Kang Maha Agung. Dene bengi iki awak dhewe kelawon sowan ana ngendi iki? Nok. Kelurahan Karangrecek. Kelurahan Karangrecek. Iya. Iki aku ya wis entuk ana materi limbukan dikirimi karo Mas Admin. Iya. Coba karo diwaca, Mak. Niki ora niki rasulan 4 padukuan Kalurahan Karangrecek. Padukuan Karang Duet 2, padukuan Karang Duet 1, terus Karang Duet 1 ana iki terus Blimbing lajeng Karangrecek. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami iki ana enten Bapak Lurah niki Bapak Marjono. Panitia pelaksanaan saking padukuhan Karang Duet 2. Ku cilik banget tulisannya HP ku ki. Ketua panitia Bapak Agus Suryanto Hadi. Nah, bengi iki ana temane, Nduk. Temane apa? Temane Hamemayu Hayuning Bawana Desa Karangrecek Kak Desa Budaya menuju mandiri budaya. Iya, Mak. Apik. Terus iki ana potensi budaya komplit, karawitan, pedalangan, reyok, solawat, tari dan lain-lain. Ada sanggar Tirtomaya, Sekar Mawarni, banjur ana wacana niki, Bu. Wacana. Oh nggih, wacana sudah ada gedung budaya yang aktif digunakan untuk kegiatan budaya. Yo. Terus diharapkan menjadi kelurahan wisata budaya. Yo, Mak. Apik yo, Mak. Apik no. Terus ana potensi pertanian Kalurahan Karangrecek iki mau merupakan sentra pertanian sayuran khususnya bawang merah. Bawang merah. Ngaturake panuwun kagem Bapak Demas DPR Provinsi. Apa iki ya? Aku iso maca ya aku iki. Aku -8 kok. Nggih matur sembah nuwun niki saking Bapak Demas niku wau, terus Bapak Heri Nugroho. Terus iki mau ya esuk iki mau sore, esuk apa sore? Sore mau kuwi sono pepucuk. Pepucuk apa? Wayangan awan. Dudu. Iki pepucuk uyon-uyon Sari Laras dari Padukuhan Karangsari Karangrecek asuhan Bang Satiran ngono. Iya. Dijebul ya acarane akeh dadekke siji ana. Iya. Nah niki. Wah terus ujube bengi iki ya merti dusun utawa rasulan kuwi mau. Utawa majmuah. Nah mula Nduk. Sing baku jupe wayangan bengi iki apa? Nah kuwi dijupuk intine. Dijupuk intine. Iya. Intine apa? Intine ya kuwi dijupuk inti sarine. Ora hikmah dan tujuan iki apa merga rasulan utawa merti dusun kuwi budaya adat tilarane nenek moyang sing wajib dilestarekake dene ujube ya kuwi mensyukuri nikmate Gusti kang wis diparingake marang awake dhewe. Ya, Mak. Sawise wis kaparingan sehat bagas waras tias bagya mulya lan wis kaparingan pirang-pirang rejeki mbuh kuwi wajib, mbuh kuwi saka gaji kantor, mbuh kuwi
saka kasilile dagang lan sak panunggalane kabeh kuwi wajib disyukuri. Mula kalenggan iki para pepundhen lan para sanak kadang warga Karangrecek kene bareng-bareng nguncupake asta kunjuk ngersaning Gusti nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu lan wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Amin, Pak. Mula nduk awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung kanthi diadani mertidusun utawa rasulan ing pengajap. Muga-muga warga ing Karangrecek mriki tansah pinaringan bagas waras, pinaringan rahayu wilujeng niring sambikala durga mendhak kala sirna ya tuwa ing boga wastra niring sesakit brasta weri para warga ugi saya mimbuh supeket rumaket sumuyut saeka kapti guyub rukun bandol rompol bantu binantu daya dinayan samat sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan kuwi gotong royongan menika saged ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun kagem warga ing Karangrecek kene ya Mak wis apik. Ki ujupe berarti rasulan niki Nduk ya. Ya karo nyuwun pangapunten saderengipun kula nggih menawi mangke kathah klinthah-klintunipun nyuwun pangapunten sak laut luweh soalnya ya masih dalam taraf pembelajaran ya toh Nduk ya Mak ngono. Bengi iki dikancani karo sapa? Dikancani karo warga Laras. Oh maksud bintang tamu. Bintang tamune sapa bengi iki? Bintang tamune nek ora kleru ya Mbak Elisa. Mbak Elisa yo. Iki engko nek omonge semaju wis nyekel omik wis budrek lek ngrungokke omongane iki engko. Yo. Arep dijumenengke saiki? Yo kudu dijumenengke ro, Mak. Dinggo gayang-gayang wayahe seneng-seneng kok iki heeh. Mbak Elisa katuran jumeneng ngagem spote mangke nderek kanca-kanca spote napa monggo. Sugeng dalu. Wonten dawuh menapa mang dawuhi kula? Nggih nek diuwuhi mawon pripun ngagem uwuh? Uyuh. Uwuh. Waduh. Aku ki nek pilek bodek. Dadi kamu bilang apa uwuh apa uyuh? Uwuh. Oh diuwuhi. Uwuh itu apa? Sampah apa wedang?
Soale ana wedang sing jenenge wedang uwuh, tapi sing do dikumpulke dilebokke ning nggon werna keranjang werna kuning kuwi jenenge ya uwuh. Dadi sampah apa wedang diuwuhi iki. Aku loro-lorone kok pengen wedang uwuh ya nyapu mburi omah terus tak gawe. Wedang kok ampuh. Lah ampuh wae kok. Wedanganmu kaya ngono. Iso marai apa? Marai kuat. Oh ya sesuk Kuat tak melek nonton. tegese iki kuat melek. Oh kuat melek. Ya. Melek. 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 Ya menika kula nganu nggih Mak Cangik Mbak Yuli Mbok. Nggih. Sambil lalu kula nggih nderek Mangayu Bagyo. Bagyo. Ya. Oh, Mangayu Bagyo. Ah iya, Bagyo apa baron? Lah mano taruh sing endi? Amoh kabeh lah. Ya. Kegeden nek nggo aku. Aku seneng sing cilik-cilik wae. Niki kula nderek Mangayu, ya Bagyo sih, Bagyo. Mangayu Bagyo katur desa. Meniki desa Karangrejek nggih. Desa napa dukun? Kelurahan. Kelurahan. Kelurahan terdiri saking sekawan pedukuan. Sekawan. Oh, campur sekawan menika. Urunan napa wonten sponsore niki Pak Bu? Urunan. Pinten le urunan? Kathah boten. Hah? Kathah boten, 80 apa 100? 100 ya tak dongake le do urunan 100 iso mulih matikel-tikel dadi 1 yuta 10 yuta engko ya. Ya Amin. Wis pokoke iki carane ber syukur anggone sing gawe urip wis menehi rejeki. Ya, rejeki. Siti akeh sing jeneng rejeki ya wis jatahe dhewe-dhewe ning dongane apa sing wis diujupake melek sewengi natas. Bisa apa namanya prihatin sedaya muga-muga mulih rezekine lumintu sedaya. Amin. Sehat sedaya. Panjang yuswa sedaya. Amin. Sing rong meteng ndang meteng. Sik dong apa? Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Oh. Biasanya gitu doanya. Sing rong meteng ndang meteng. Sing rong duwe jodoh ndang duwe jodoh. Kamu udah duwe jodoh belum? Aku apa? Ya, ayo ngaku. Hayo. 18. Mangkat ora iki? Wes durung. Wes. Acal. Hah? Acal. Itu toh. Sik endi? Itu. Iki toh. Veronica itu. Lu kenal Veronica kok? Veronica ini loh. Anu kuwi yang Mas Lopez. Oh, yang Mas Lopez. Gawane pengempul. Oh. Kok KPN ya? Lentok ning dirayu. Lah kuwi mengko nek kleru nabuh kempul malah mak. Piye munine? Kuwi mau mburi wis ana. Yung ngono kuwi. Yung. Nggih, menika nderek ben ndongakaken sedaya. Matur nuwun panitia-panitia ingkang sampun melaksanakan menika saged lancar sedaya acara ya. Yo. Muga-muga bagya. Yo, dongane opo Mas Gading yo? Mugi-mugi bagya kuwi mau. Bagya iki penting lho, nek ra bagya adalah sumber kewarasan. Bagya kuwi sumber kewarasan. Kalau ora bagya kuwi marake ora waras. Nah, Kamu bahagia enggak? aku ki bahagia tetep ra waras sih. Kok iso ngarani awakmu ra waras? Mbuh ya aku ya. Tapi pancen dalang menika kedah mboten waras, Pak Bu. Nggih. Wah, terus aku yo ra waras tenan iki kok. Oh, kencen kudu ngono. Encen. Aku yo sekolah ning pedalangan diomongi dadi dalang iki kudu gendeng. Kudu gending, gendeng. Wes kuwi. Apa gending iki bisa karawitan. Kudu iso gendeng iki ngene iki. Maksude yo ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, omong dhewe 8 jam nek ra gendeng pripun niku. Susah-susahe dadi dalang merehatinke wong samene yo. Maaf. Nggih niki kalih boco-boco napa? Pawarto. Nggih niki mriki Layar. nonton papat tentune. Ya coba itu boco dulu. Yang mana dulu? Derek. Ayo wis. Derek Mas Dalang. Panjenengan kan kepolo.
Nyuwun sewu lho. Nuwun sewu. Nyuwun gorengan. Wolo kok gorengan ya ora ning kene lho. Oh, gending. Gending. Gending Apa? jineman kandhek. Katek. Kandek ya, kandek. Kandhek Ya. ingkang nembang. Nembang. Mbak Mbak ketok. Mbak Agnes. Mbak Agnes. Saking Sinten? saking Bapak Angel mento. Yanto Pawiro. Onten boten Pak Yanto Pawiro. Ora ono iki. Ora ono apa? Wong sing ngomong nyoba aku ora iso maca ya aku isan. Bener ya, tapi tulisannya Pak Yanto Pawiro. Oh ya, mungkin ini titipan ya, nggak apa-apa. Ada lagi enggak? Saya niki nyuwun gedang. Gua kok njaluk gedang. Gending niki. Gending. Popeleng atau gugur gunung. Ye. Saking Tulisannya ki anu nggih, mboten cetha nggih. mboten cetha. Oh nggih. Coba tak baca. Nah, aku tulisannya biasanya ya kaya ngene. Suyatno, Jakarta. Pak Suyatno dari Jakarta hadir. Wah, luar biasa. Nggih, matur nuwun dari sederek-sederek yang jauh-jauh dari Jakarta. Menika ini juga ada dari saya bacain ya Mas Gading. Oh, nggih. Monggo. Derek Mangayu Bagyo kaleksananing Adicoro Bersi Dusun Deso Karangrejek. Mugi-mugi tansah binaringan rahayu wilujeng gemah ripah lojinawi lan sedoyo warga Karangrejek tansah binaringan berkah soho karaharjan dening Gusti ingkang Moho Agung. Amin. Menika saking Haryanto Maharani PT Telemedia Cakra Nusantara. Oh, menika Bu Dukuh Maharani saking Dukuh Karang Tengah ya. Kemarin saya ke sana. Menika minta lagu nanti Lali Janjine. Menika nggih Pak Sunaryo dari Pilangrejo juga menyimak minta lagu Lali Janjine. Wah, iki kok ana layang rada berbahaya iki. Napa niku? Mosok tulisannya kagem Om Keswan. Bu? Lah berarti jarum iki mau telu iki nggo kono kabeh. Oh, lah ya. Wah, ya ora. Jeneng talang wis tuwa iki lutut alon-alon wae ora sakake. Heeh. Mesakake paru-parune. Ah. Separuh wae ya. Genten mbok bati le. Genten mbok bati biasanya nek lewat kono kan sudah to tekan nggonmu. Lah iki saka nggonamu ya sudah tekan nggone kene. Aku mau iki wis ngenehi kono ki. Wes. Oh lah ya wes. Oh, tulisannya apa? Tulisannya Jaluk apa? Kagem Om Keswan saking Inung Arizona. Oh, nyuwun tembang. Apa niki sik? Ular Kambang ingkang nyekar Om Keswan. Oh, lah ya dipinangkani Mas. Panjalukan masyarakat lho. Panjalukan iki Om. Ora sakeplok. Siap nggih. Wes niku dasare trampil Mas. Trampil. Napa-napa saged, dalang saged. Lho, nembang saged, ngrebab, gender saged. Kendang iso apa-apa. Nembang ular kambang kecil. Kecil nek Om Keswan iki. Iya. Mengke dipun pinangkani. Sugeng dalu padalang kula Supriyanto saking Jeruk Sari Wonosari. Badhe nyuwun lagu Pepeling utawa Pudang Kuning. Salam-salam kagem Bapak Lurah Karangrejek, Bapak Dukuh Karangsari, Lek Wandi angkringan dan gorengan depan RSUD Wonosari matur suwun. Ya. Niki enten mulih niki. Napa? Minta gending atau lagu 1 Gadis Manis. Wah, Gadis 2 Manis. Popeleng. PP apa? Nah, karo iki Popeleng. Untuk Bapak Lurah Marjono, semoga rumah makan sate kambingnya maju dan laris manis. Amin. Amin. Dari Rumput Laut Mandiri Grup. Oh nggih. Sik nulis rumput laut iki. Kok rumput laut iso nulis? Ya, ini dipinangkani sik pundi riyen kangge pembukaan. Pepeleng dulu ya. Ah, nggih Popeleng. Kangge ndedonga nggih, kangge ngelingake mutu tansah. Ya, rejeki iso jalani mergo le sregep ndedonga. Jarene.
Ora usah nganggo jarene. Ya ngono kuwi keyakinan ana sing ra sregep ndonga ning ya entuk duit terus aku ya kan meri. Gitu. Ana sing sregep ndonga terus nangis awan bengi ngono ya ora mesti oleh, tapi sing baku wis dinehi iki lho. Apa? Nafas iki lho ambegan. Nah, dinehi ambegan iki wis alhamdulillah iso urip ya. Ya. Aku ya ora lagi ra ndek sangu sing tak kukur sirahe terus. Aduh iki kon piye iki aku. Terus metu apane? Hah? Ayo metu. Metu apane? Ya apa-apa lah. Sak manut aku meng. Monggo. Nggih. Rukun Islam kang cara mesin niku ben dipanasi ya. Ah nggih. Sindene sitok-sitok ya, siji-siji. Satu-satu ya. Mbak Agnes minta satu lare. Rukun Islam niku. Siap. Jejere Mbak Orisa. Ini sekalian Mas Gading wonten WA. Assalamualaikum Mas Gading, menika saking Bu Menik menik apa Menik? Taiwan, request lelagon pepeling paring tali asih 300.000. Menika nanti Mbak Ika, Mbak Oriza, Mbak Agnes, Mbak Ayu, Bu Neti yang maju please. Oh, nganggo please barang. Nganggo please pisan ya. Play ase pisan tulisane. Iya, please. Sahabate kang angka siji Mbak Ika Suhesti kang angka loro salat dene kang telu ya jejare Mbak Ayu Purwa Ramadan nindakna poso. Wah iki jejarene. Rodo. Hah? Papat zakat. Tambahin Mbak. Oh ya beda kan ini wajah beda. Harus dua gitu ya. Mbak, namanya? Namanya boleh dikasih tahu? Cimu. Sing cetha panjange. Cimu. Penontonnya lo malah dagel kabeh. Cimu. Panjangnya aslinya sopo jeneng? Panjang aslinya. Ya, aslinya namanya. Anissa Hafidho Fardiani. Anissa Hafidho Fardiani. Fahardiani. Iya. Cimuke ning ndi? Enggak ono. Dolan cimuke dolan. Oh dolan. Kok goleki ra ono cimuke. Ayo Mu.
ping 5 ngibadah haji. Nuwun ya, Mu. Kaya ana cimuke. Nyanyi iki Bu Neti kalih Bu Prastiwi sareng-sareng mawon. Nggih. Sareng-sareng mike tambahi isih tunggal. Mbak Ika, nyuwun mik. Oh, pun. Ya, berdua ya, sareng berdua. Rukun Islam sampurna. Matur nuwun. Menika yang dipatah tadi ada siapa? Mbak Ayu, bukan ya, Mbak Ayu, Mbak Ika, Oriza, Mbak Neti, Agnes. Ya monggo dari Taiwan iki spesial adoh banget ile ngirim. Kan Taiwan, monggo. Pepeleng kanca-kanca. La ilaha illallah
matur Sampun sembah Mas nuwun. Gading. Nggih. Nggih. Wis ana apa meneh mau ya Isan ya? Derek, panjenengan komandonya pengen menyajikan opo? Opo? Yo. Sik. Niki enten Gerajagan Banyuwangi, Oh, Mbak Elisa. Gerajakan Banyuwangi, nggih. Nggih. Ingkang nembang Mbak Elisa Orkalaso. Orkalaso, Oh, Orkarus Alaso. Nah, Oh. saking grup Pak RT RW Konsumsi Koordinator Pak Tumiran. Oh nggih, siap Pak Tumiran, matur nuwun. Ajeng pundi riyen, Mak Cangi? Iki mau Mas Kiswan dulu. Oh, ketok ya? Oh iya iya, monggo Mas Kiswan menika minangkani ulir kambang. Monggo Mas Kiswan saged jumeneng wonten pepanggungan nampi nggih menika undut cacah 3. Apa? Telong apa iki jenenge? Telong bungkus. Tanggung jawab iki nggo masyarakat, Pak. Ngadeng, ngadeng. Wah, sepi banget to Lis iki. Mereka sampun samapto. Iki cocok karo Apa? keadaannya iki ini dulu, melandai dulu. Lah aku mau ya ngerti nek kon maju niki nek niku dandan rapi. Lah yo piye to dumeh anu kok yo teng Besasi kok yo yo nang mobil diawal-awal bojoku iki mau. Oh. Mas, Napa? sapa sik nyuwun iki Mas sapa? saking Iki ora main-main om. Saking- Jaluan lakuan nembang ular kambang iki lho saking Inung Arizona. inungi sapa lanang apa wedok? Lambo. Ya ngerti Om. Lah, ya Iki ra ono fotone nang kene iki. Wah, Inung Inung, Arizona. Mbak Inung. Oh. Nyuwun apa? Mas Mas, Inung ya. Mas. Walah tuasno wis seneng aku. Delok, delok. Ular Nanti kambang. dulu. Delok ular kambange delok. Kerja dulu. Oh, oh. Ora delok surate lho Lis iki nek mung ngerjain gue. Iki lho. Lho. Tenanan. Oh, nek rokoke iki gampang. Ora sah berarti. Gampang iki heeh. Aja macem-macem urusan nyawa ya rokoke. Oh. Iki ora iki rokoke. Heeh, nek heeh ya buktekno. Nek arep rokok berarti ular kambang sih. Dari Mbok nek kambang. liyane ular kambang piye to, Mas? Panjalukane kuwi kok. Oh nek aku mung becik apa wong urip kok lewo-lewo sayuk-sayuk rukun rong kancane hingga dua lolo wis rekoso Wah. ora gendut bisa aku mung ngono kuwi Iki ular kambang hip hop ya ngene iki. Sari ratri kudu eling lan waspada Brambang sasen telu berjuang dimen bersatu Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Pengori ana ulane ula tali kunci kutuku tentrem ning ati Satirana satirene satirana satirene wis niku ular kabang Apa? Niki ular sah mboten kabang. Pak Bu, sah mboten? Sah nggih, Pak nggih. Sah? Sae napa sae? Sae napa mboten? Kok saya apa mboten Kan Karo permintaan gandrung. masyarakat. Yo tak takokno. Karo nggo gandrung Om. Sae napa sae? Sae napa mboten? Kene kok mboten, Mas. Karo nggo gandrung. Kene mboten kene. nek kowe iki ngono Wis iki dibaleni. saiki dienggo wong sing arep dikubur kowe iki Oleh. kurang ajar Baleni ya, Mas. Baleni karo nggo gandrung. Kurang apik jare kene mboten sae. Lah yo wane ular kambang nek aku kon nyoro wedok ya gak iso. Ya nggo swara lanang, rapupu. Beci opo? Delok, apa? catetane- Saji siswa apa ngono. Catetan ular kambang, ular kambang gemboske ora guys. Tak KPI, tak KPI. KPI. Seneng aku.
Elisa nyenengke. Kangen karo Elisa. Alah. Nang kono Elisa, nang kene Elisa. Gek kowe iki melu aku kapan to, Lis? Lah ora tau mbok jak. Aku ya urung laris ya. Melu Ya kejak saiki apa? promosi niki lho dalang saged Nggih. tampang lho ora. Yo beci apa njaluk sing endi? Di cakepane Lur Kambang. Minta sama istri, minta yang bagus. Nyembah apa piye ngono ben dikasih sayangku. caketan. Sayangku, cintaku. Lunga-lunga. Seket jare seket. 50 lho. 50 kok 50 wong wedok mata duwiten. Kawi sekar sekar apapun dan Sri Seneng aku. keras no sayo rukun karo kancane aja lali mas kowe gotong royong nyambut gawe Lerepos pita warnane kusumaning pura Brambang sasen limo berjuang kanggo negara Brambang sasen telu berjuang kimen bersatu Yo mas ora butuh godhong kayu ora butuh godhong kayu butuh tentram rahayu ora butuh kae-kae butuh tentreming ati rapati ayu nanging iku nani ya mas mane gendong Rama Iki abon-abone susuk telu. Abon-abone biasanya siji nek karo Mas Keswan nek telu ora. telu dalang lho mah jarum wewe telu kok ya Nah, ya. telu aku kabeh lho iki Ya Yo. Mas, genduk, Romo. iki terus apa cakepane apa saka dhuwur apa ngisor Hah? nek saka ngisor nano neno Ya saka dhuwur. Neno wis kok ngisor Ya saka dhuwur. Milih Mas Gading milih. Ya saka dhuwur kowe saka dhuwur. Neno neno gandes tetetet nane Pi Mendes ya yo Des. lali aku Sakarepe. Nek kowe seneng ngisor apa dhuwur, Mas? wah aku ngisor dhuwur seneng Ngisor dhuwur oke. Oke. Oke to? Oh. manut sing ngekeki Mas Ciwe bukane piye to Sari Ratri Sari sapa? Cendike diunggahke, sendike diunggahke. oh, iki nek aku muni Sari mbokmu ayu ki nesu isih cemburu karo mbok tuwa biyen Oh. Ya. ayo resikono wong bagus sesuk nek dadi dalang ki rabi minim pindho Emoh? iya ning aja ning
Mah 15 Sing kok. nang omah siji wae. Konono. Ngene Sari ratri. Kurang munggah. Nah. Kudu Munggah meneh, Om. Ning ngene iki lho. Om. Ning ngene iki. Nah, ngene. Karo ndangak, Om. Genah suarane. Gaspol ndangak masih jenenge. Ah. Karo ngene-ngene. Sari ratri. Sari. Kudu lan waspada brambang sak sentelu berjuang dimen bersatu brambang saksen limo berjuang di kanggo negara re pengori ana ulane ula tali goci butuh kutentram ati nyangking ember kiwa tengen lungguh jejer tamba kangen Bajian. Wah. Saya Gregele jan. tepuk tangan lah Mas Wiswan luar biasa. wis bobote Iki sah nek iki, sah saestu. Gregele wis wah ngedap-edapi tenan. rasa kon gender Jare gender yo apik. kuwi angel kuwi kuwi tambah 200 Ora apa-apa, Padake wong ora tipe apa-apa. sok tak goleke 200 wis Pak. Ora apa-apa. cilaka iki Suara gender coba. Apa yo? Nyanyi Yo, aku. 200. kira Arep kono apa kene? Kene engko gender kono ngendang ya Mas ya. gender ngendang ayo 200. Iki 200. sitere ndi wong Ya. siter 200 kowe wong kaya aku Ya. Stu Om. Nganggo. Yo, 200. Nganggo apa jenenge? Engko kok wis mbok nehke. Wes aku ki percaya karo. golek duit aku isin tak lakoni ya yu ya Ayo. Ayo saya suara gender. Suara gender. Heeh. Suara Akapela. ya Akapela. Nong ngono ki lho. ning ngenong pira Ah. coba nong nong ning nong nong nang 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 ning ning nong nen nak nak ning do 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 nen nok nok ning nen nok nok ning nen nok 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 ning nok nen nok nok ning do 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 ning ning do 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 deng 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 do ning do do ning deng do do ning do do Ki suara apa kuwi? Gambang 100. Gambang 100 Ris. Elek gambange, engko Wah. sik bacotke. Gambange karena minggu kayu munggur. Ana siterane ra? Engko, Ya ana. ya, engko. Deng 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 do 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 do. Deng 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 do le do do deng deng do do deng do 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 deng do deng do deng do do deng do do deng do do. Cinget jangat cinget. Cinget jangat cinget. Cinget jangat cinget. Cinget jangat cit. Gendang dung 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 ketata tak dendelang. Rebab. Ora go rebab. Jenengane ora go rebab. Lah di suara rebab. Ora iso. Kudu iso. Wah.